Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi berkah karomatan lan karimatan tansah tumebak kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya lan ora kabeh kuwaten saengga dumadi Dun kunjuk panjenenganipun para alim, para ulama, para sesepuh miyang sepuh aji sepuh kasepuhan. Para bujadarma, para nipuna ingkang boten kendhatang kegulang dharma ing agesan ingkang tuhu pantes pinuti. Para pangemban-pangemban praja kinarya satriya negari pandam-pandami kalodasi ingkang tuhu sinuhar sapa lan datan katalopeng para kadang seniman senyawati dalah para kadang Sutresna Buddha ingkang tansah jeneng kaping manah ing mrikalan menika kala sakadang kapurih derek sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun masyarakat dusun Garut mriki kapurih asung likur lumantar Sri Buddha kita ampun bilih samangke anggen kala sakadang caos lipur caos beksa kathah kekirangan tuwin kalawatan ingkang kirang terap sila anuju prana penggal sang hyang para rawuh estu kala sakadang pamantu-mantu lumebring samudra Basaki nengeti wekdalipun sampun sapetawis dalu prawiya sugeng lenggah sugeng hamil sami ngantos babaring beksa ing saman bareng kala ngaturaken sesaji pamiyaking warana kinarya amabayu ayu Buddha nuwun matur sembah nuwun.
sang prawara puspa sauran pangungkung pracita kumang kageng pran kawiratya sing prajure
Thank you.
Kemarin kalau pun pamit pun beruang untuk beliau pun menikah beliau apa pun garuk tansah pangli rahayu widodo waya nengin tiko jeru-jeru cacat kejayanti surah surah jaya dikalinan suh nasto tetapi kulang nasto